Sampean tak video sing delok wong akeh, wong Eh? Kalimantan. Sampean tak video lho sing delok wong Kalimantan, Ah, wong Tulungagung, ah, Sumatera, ah, ndongakne kabeh, heeh. Iya, ndongakne sampean sehat. heeh. 100 deh kok renek. 100 paling. 200 200 nganu rasan. Dipijeti kok malah lara kabeh. Heeh. Loro kabeh Ini apa? Wah, Owah, owah Ada. lek ngresiki. ada kaya jungkat awak. Owah ngresiki iki lho. Diinane ya. Heeh lek. Jejene ngono kan yo. Tak ngusungi kayu ke. Aku yo ora urut. Usungi kayu nendi? Kae wong kene baik samijan burine war kae. Gene wajib kuwi. Oh alah suwi kae. Oh, kae kadur ra tau urut. Jadi wah ora tau. Heeh. Basa jan wis. Oh, Di ini dipijeti. ora kabeh. Lek mijeti rasa le. Lek mijeti apa kerosan? Rasa jane iki ngono kae. Jadi lara. Heeh. Lara. Jereke ya ora rasa. Heeh. Tapi sangke awake gak penak jadi rasa lara. Heeh. Mang di Hah? teri sarapan opo karo Pak Sodikin? Aku Heeh. wis sarapan. Ora ngeteri anakku mang. Sarapane opo? Ceko di kanu di tangane tewel. Jangan tehwel. Heeh. Blendrang apa Duk? Kak, Enggak. oh, lekelan ya dheke ya wis diteri. Lang bek menit nang kene ayo diteri. Anu, jawane wis mbah Bek menit nang kene pramasak. pagah diteri Kok ae. panggah diteri ae. Wis petang wis diteri. Kecuali ora ning kene ra teri. Hah? Kecuali lek bek menit ora rene diteri. Kok diteri ae yo an. Yo. Isuk si anak ngeteri. Hah? Di botol. Aku dek imam bengi ya. Iyan jebus. Telepon. Mbah wis mambo. Wis. Telepon bek menit. Heeh. Anu ngetok. Mama apa mbok lawe? Lawe. Yo nganu tahu. Terus Dek sore pas nganu lihat neng kene karo mie oh pas aku rong rene. diteri jenang. Iki aku mam jenang ki. Nang teri mak mie aku ngono. Ya ene mam jenang. Heeh. Wes mari kangen. Telepon Nek madange sing akeh. Terus wae akeh. Akeh bisa. Heeh. Mbok bae priya.
arep nusul rong mangkat-mangkat. Ora sida jareke. Nyapa? Gua Gak sih. sok ben. Sok lek wis anu mulih melu rono. Lek Yan mulih terus melu neh rono. Gak sih rono. Gak sida. Luasang. Aku omong. Febri arep nusul kowe lho aku. Ora ya wis anu telepon Rian. Oh, Saurunge. wis lek. Kok guyu. Boleh wis sih. Wis ngerti. Omong Ngerti ra sida. Sore balik. Ujute guyu no lek. Heeh. Suwi lek telepon. Terus dijaluk Pak Yat, jaluk Umi. Ketok gambare ora? Ketok. Ketok wis mari no lek kangen. Ketok. Sampean tak video sing delok wong akeh, wong Kalimantan. Sampean tak video lho sing delok wong Kalimantan. Wong Tulungagung, Sumatera. Dongakne kabeh. Heeh. Iya. Dongakne sampean sehat. Heeh. Iya. Sing delok wong adoh-adoh. Heeh. Lek mam sing seneng. Kowe Sampean iki lho. kene yo. Tak video sing delok iki wong adoh-adoh. Wong Kalimantan, Sumatera, Kalimantan Timur kono barang. Apa? Delok videone sampean. Eh. Kae tak video ngono kae. Oh. Yo. Wong Tulungagung, Kediri, Roh. Padha ndongakne sampean sehat. Heeh. Iya le. Matur nuwun. Heeh. Sing delok akeh wong Kalimantan Tengah barang. Yo. Oh bae. Yo. Yo. Heeh. Kene. Jadi roh fotoku. Roh no, Oh. delok iki. Dino delok iki. Heeh. Heeh. Demen delok iki sampean. Heeh. Muga-muga sehat ngono. Heeh. Heeh. Semoga Mbak Salama sehat terus. Oh. Heeh. Ya, ben didongak-dongakne. Seger waras. Bae. Sing delok iki wong adoh-adoh. Heeh. Ah. Teko ngendi-ngendi. Wong endi-endi no lek ning HP. Ah. Oh. Lek telepon Ian jam piro? Eh, Lek telepon jam piro? Yan, Heeh. sik sore. Wong dek iki ae. Saurunge magrib. Heeh. Wis bar magrib. Wis bar magrib. Heeh. Nah. Ya, muga-muga. Ya sing ning kono sik kerja engko bulan 8 mulia iki bulan 4 ya. Heeh. Bulan 4 meh entek iki. Heeh. Bulan papat. Heeh. Engko bulan 8 to lek boleh. Heeh. Ya, 4 wulan. 4 wulan ya. Gelis 4 wulan. Mosok aku dipoto ngono kae. Teko ngendi-ngendi to. Tak video lho sing delok wong adoh-adoh. Teko Kalimantan. Teko ngendi-ngendi to. Padha ndongakne aku seger waras. Kowe lho kok dipoto teko ngendi-ngendi. Kono anake Pak Giran barang ono sing delok. Anake Pak Giran barang. Padha delok ning Riau kono. Riau. Heeh. Koko no. Kan urung roh sampean.
Anake Pak Giran urung enek sing roh sampean. Kangenan. Tekon sampean. Anake Pak Giran Kalimantan. Dong roh Kok Kalimantan Riau. Riau. Urung tau roh sampean to. Dong. Iya to. Anake sapa? Kangeran Pak Giran. Oh. Urung roh ora tau rene kok. Tunggale Kabeh? Kabeh urung tau. Dong. Cek cilik biyen karo mak ya dijak rene, mbok ijik kae. Oh, sik cilik. Mulai cek cilik. Heeh. Wah, Yo. Anu. Aku diomongi tunggale mboke wek. tak omongi sapa kuwi ngono. Tunggale mbok, tunggale mbok ni Mbah Mai. Urung tau roh aku ngono. Yo. Sing anake Pak Giran Ah, jenenge Maimunah ah, ning Riau. heeh. Dong roh. Urung. Anake. Lah sing rene kan anake Bella. Heeh. Oh Mas iya. Bud. Oh, ano. Lek anake Giran urung tau roh. Urung tau rene. Lahire pra ning kono kabeh. Heeh. Ngono kabeh. Wala. Ana tre Mbak Ayu kuwi lek dijujurne ndak kena. Dekno ka dijak bareng ngono jet mandar ngentuk-ngentukne. Bareng aku lobekne karo mbok sok umben. O karjar karek sok umbene kok dheke wegah to. Kah Heeh. ora sutik. Aku eneng kuwi lek nyauri iki. Ning Wong- omah kene. Kowe ora tau lunga adoh ae mandar ngenyek ngono. Aduh mandar dheke ora petong, ora peong. Mbok sing ngono kuwi. Heeh. Kaku kok. Heeh. Diomongi ra kena ya kaku wateke. Heeh. Ya wis kesane ngalah. Oh alah. Kayak jajan. Angkite jajane kadang goreng ki 15 kilo. Sing entah. Heeh. Angkite ki putune akeh ki gek ben marem. Kari-kari ilang. Hilang. Heeh.